Tias Sri Yesus Moho Suci. Pangklimbang 5 menit Riyadi tias dalem Sri Yesus Moho Suci. Tanggal 12 Juni tahun 2026. Kapetik saka Injil Matius bab 11 ayat 20 tekan ayat 30. Ati utawa basa krama inggil tias mujudake piranti wigati badani nugrahaning Gusti kanggo nggayuh kabecikan lan kaslametane manungsa. Saka tembung ati dumadi sawetara tembung daden-daden iki. Tembung ati-ati darbe teges tumindak kanthi migunakake utawa linandhesan ati amrih slamet nir cilaka lan bebaya. Tembung wigati darbe teges penting alias banget piguna. Mula kudu kapigatekake temenanan amrih ora nemu pituna tundhone. Tembung gati utawa gemati ngemut teges asok kawigaten kanthi cara menehi iki utawa iku luwih-luwih minangka pratelan katresnan. Srati tegese wong kang ngrumat kewan kanthi temenanan. Ntrateni tegese ngupakara utawa ngrumat adhedhasar migunakake kahanane kang disrateni. Dina iki aku ngajak panjenengan pandemen PLM klelimbang bab ati utawa tias dalem Sri Yesus kang marga saka kono awake dhewe mligine sarta umat manungsa sak jagat kang asrah pitaya marang panjenengane sumrambahi padha slamet. Timbul sawijining pitakonan, ati kang kaya ngapa to kang kasil nyelametake umat manungsa? Ati kang nampa nyugata wong sayah lan kabutan sanggan saengga antuk pangenteng-enteng. Ati nanging uga ati kang andhapasor lan lembah manah kang kanthi penuh welas asih nyawisake paneguhan, panglipuran lan kabungahan marang kang susah kelangan pangarep-arep. Sawanci-wanci wong bisa sayah, mbuh sayah ragani, mbuh sayah pikirani, mbuh sayah ati lan jiwani. Maneka perkara kang nggubet njiret manungsa nimbulake sanggan-sanggan kang ora enteng kang tundhone gawi sayah. Ati kang andhapasor, kang ora gampang kaslentik, mrekitik lan mrina, kang tansah sabar, sumeh-sumeleh ngadepi panistane liyan, kang kanthi grapyak lan sumanak mapak sapa wae kang teka. Ati kang kanthi gampang aweh pangaksama tanpa sulih syarat tartamtu. Tias dalem Gusti nyata ngemu kekuatan kang edapi-dapi, kekuatan dalem Allah Maha Tresna saengga saguh nampa lan kanggonan sok sapa kang kanthi adhapasor padha sowan saperlu nyuwun sepepadang lan pangenteng-enteng. Yo amung ing tias dalem Sri Yesus wae para pendherek dalem Gusti bakal nemokake rasa lega lan pangenteng-enteng satuhu. Tias dalem kang lembah manah kang dadi sumbering kaslametan. Tias dalem Gusti kang suci lan tulus kang kalih saka piyala sarta kalih saka tumindak lamis. Para tresna pelem kinasih, ibu bejo awake dhewe darbi Allah kang Maha Sae. Bejo dene Allah Maha Sae mau kersa tedhak ana donya dadi manungsa sarta urip ing satengah kita saengga tindak tanduk lan tandang gawene bisa kasinau katuladani. Monggo sami migunakake wektu sak becik-becike kanggo sowan marang Gusti, kejaba nyuwun pangenteng-enteng lan panglipuran saka saking ruwet rentenging urip nanging uga sinau marang panjenengane saengga uga kepareng dadi paraning wong-wong kang nembe nggawa sanggan abot sarta dadi kadang kang nyenengake kanggo sapa wae. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Tias sinuci tiasipun Sri Yesus Maha Suci kepareng kawula marak nyuwun daya kegiatan kangge manggul sangganing gesang. Mugi kanthi sinau dumateng paduka kawula saged dados tiyang ingkang lembah manah, penuh asih dumateng sesami. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing sak lami-laminipun.
Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, duwen Yang Roh Suci. Amin.